Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Bilasilati wa barokati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah wabdi hawa ijana wa stakjib tuga'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif agar kitab nafa'anallahu bihi wa bingulunihi fitra ini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wedangan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaumi Ibrahimah utawa wa qauma Ibrahimah lan ing qaume Nabi Ibrahim le disiksa bil hadami kelawan roboh wasul bin nikmati lan kelawan kejabele nikmat nganhum saking kaum-kaume Nabi Ibrahim. Termasuk gambaran sejarah sing wis kedaden jaman biyen neng kaume Nabi Ibrahim. Neng kaume Nabi Ibrahim niku dihancurkan, dirubuhke nganggo dan watu sing digawa karo manuk. Manuk-manuk saka langit semebuar nibuani watu neng kaume Nabi Ibrahim. Watu niki ya ora tek gedhe kok watune. Kaming cilik-cilik neng watu sing anu sekonroko dadi watu mawa. Watu mawa ngenani ndasi langsung nyeplos mlebu kok. Mlebu nang ndas. Mandek nang utek umep. Apa ora gilani wong. Anak kor dinggoni kopiah we tembus. Tembus. Jonah kopiah helm we pecah. Arep piye terus dijable nikmat. Mula zaman anu napa jenenge zaman Nabi Ibrahim niku kenikmatan dijabel karo Gusti Allah akhirnya hidup paceklik. Sing ora ketibanan watu ayo slamet saka riku niku pemburine do paceklik. Sing ketibanan watu roboh mati pokoke.
Kayak jenengan ini rasah ketiban watu wes, ketiban kunjungan ini bentet biasa. Nyaring-nyaring suarane wong-wong sing do ketiban kunjungan, sing seneng karo sing susah ki jebul akeh sing susah. Wes tenang ae. Ora arep munjungi aku yo. Arep piye wes urip iki nek mungsuh Gusti Allah mbok apa wae Gusti Allah ki iso nimbulke siksa, iso nimbulke masalah. Apa wae niku? Wa bitaslitil bangudoti lan kelawan nyebarke bangudoh lemut ngala dimahi namrudzin ing namruza ing atase niki apa jenenge ya ya uteke kaume Namrud utawa uteke raja Namrud, bahkan menghancurkan raja Namrud Allah niku kur cukup masrahke lemut. Wes raja kok kalah ro lemut ta piye wis kuwi. Kok seperti itu, karena memang dinggo meleh-meleh ke merasa aku iki Gusti Allah. Aku iki wong sing paling agung, ora ana sing iso ngungkuli agungku. Remehke ro Allah. Cokot lemut mingan. Raja Namrud tuh merasa paling agung, hancure ming cokot lemut. Ning yo ana ing dalem sirahe Raja Namrud, dadi uteke umep. Hadi magi Namrudae. Cokot lemut niku wis wanane nang utek ming kenceng panas, kenceng panas. Utek kok kenceng tur panas piye wis? Rasa dadak piye jenengan iso mbayangke nek pas ra deduen kae lho. Wah. Kenceng panas. Ora deduen butuhe akeh gek weruh sing lanang glundang-glundung kok semangka bosok. Wah. Entet gak sih rasane. Wes ya Allah. Pokoknya semangun kayak wes glundang-glundung kok semangka bosok butuhe akeh ra ketutup. Lha omong sing nanang ya kaya wangun-wangune ya sabar. Ya sabar. Sing disabari iki apane nek ngono kuwi. Kok ming yo sabar. Eh, ora tobat kaya ngaten iku wis. Akhirnya diweleh-weleh karo Allah, ngrasa agung hancure ming karo kewan cilik. Wujude lemut. Ngarep main-main ro Gusti Allah iki. Akhirnya kan orang-orang juga do omong lagi nih, sing lemune ngrasa wong sing agung, ngrasa wong sing top, karo lemut we wis kalah, karo lemut we wis loro ngantek tekane mati. Iki loro ngantek tekane mati. Apa to? Sak karepmu jenengan nek kumalungkung kaya sikape Raja Namrud titenono ning donyane keweleh-weleh. Wes perkara apa wae Gusti Allah itu paling ora seneng nek karo wong sing kumalungkung, karo wong sing sombong. Sombong iku neng rasa, ora kok neng nggon omongan, nek ora omongan wae. Neng neng rasa aku ki luweh apik mbangane wong liya, itu saja sudah sombong. Mula nalika jenengan ki ngelek-elek wong liya, ki mesti sombong wong. Perasaane mesti luwe apik mbangane sing dielek-elek. Mang rasake to nalika jenengan ki ngelek-elek wong liya ora perasaane rak merasa lebih baik. Sing paling parah ki ngelek-elek babakan ngaji,
Allah kaiki arpa ngoja ngaji lho iki lho. Allah arpa kaiki ngoja ngaji berarti dek iki merasa luwih apik mbangane wong sing ngaji. Wah niki Gusti Allah sing ra trima lah wong ngaji iki merupakan salah satu lantaran, merupakan salah satu ikhtiar. Ini merupakan salah satu ikhtiar sing sipate lho niku. Ikhtiar sing sipate dinggo ngluru kanugrahane Gusti Allah. Ora kok ming semata-mata ngaji iki nggo amping-amping nggo tutup ngono ya ora kok ya. Nyatane ngoja ngaji ya ora ana owah-owahane, ora kok ora ana urung owah. Jenenge wis ikhtiar je, kuwi ki ora kok ora ana urung. Kok nek wis tekan titi wanci owah dhewe. Maksudnya ini wah apa lho, orang wah kentir lho. Jadi kok wah dewe kok terus lemuni rana wawane malah wani-wani ini omong mending aku orang ngaji woh peka nek ngono ini peka orang ngaji kok mending gak perbandingannya sing ngaji ini ada peka orang cetok. Wa qaum Shu'aiba lan qaum Nabi Shu'aib. Eh, qaum Nabi Shu'aib dikei ngazab bizillati. Bizillati. Kelawan apa jenenge? Zillah kelawan kehinaan, kelawan keasoran au birujfati utawa kelawan rujfah. Qaum Nabi Shu'aib itu kesasar zola kesasar utawa ya istilahnya geblusuk ana ing dalem siji panggonan sing ora iso ucul saka kono kuwi ngantek wis do mati mati wis ora iso polah niku. Wa qaum Lutin lan qaum Nabi Lut bil khasfi kelawan lindu. Kaum Nabi Lut niku kelawan lindu. Wa bijakli ali ardihim lan kelawan gawe dhuwur-dhuure bumine Nabi utawa bumine kaum Nabi Lut digawe safi laha ing dadi ngisor-ngisore bumi. Wa bi imtaril hijarati lan kelawan ngudani watu. Nek kaum Nabi Lut paling medeni siksane. Paling medeni wis nyengiti Nabi Lut termasuk bojone we sengit ro Nabi Lut. Kula leng ngaturke bojone masalahe nyuwun sewu nek oleh nembung ke nganggo nembung sing paling kepenak welek bojone Nabi Lut iki kelakuane elek. Kaume kelakuane do senengane lanang seneng lanang, wedok seneng wedok. Dadi LGBT. Zamane Nabi Lut itu kaume do seneng LGBT. Ale lesbian wedok seneng wedok gene gae. Gae, gae iki lanang seneng lanang. Bene iki bisek. Yo sek sing nyasar. Ora ning dalane. Lho, nyasar, tembung nyasar iki rak etek ora liwat dalan to. Wes utake ngeres. Jenenge we nyasar. Jenengan iki sak niki mlaku kesasar rak te ora lewat dalan. Mikire iki sing positif ngono lho niki. Tene niku transgender. Lah niku wis kejadian ke jaman kaum Nabi Lut kok ngono kuwi. Saiki sing akeh ngaten niku Thailand sak niki.
Jaman saiki sing akeh kaya katen iku Thailand. Fapole Thailand. Terbuka transparan. Wis ora tedeng aling-aling karo ora ana wong elek-elek dan tidak ada hukum sing diberlakukan, tapi bebas sekali. Model LGBT itu biasa. Akhirnya karo Allah kaum Nabi Lut itu dihancurkan nganggo lindu gede. Nganggo lindu gede sing bumi nang dhuwur longsor dadi rata. Wa bijukli ali ardihim safila. Wadi bumi lindu gede iki terus bumine sing dhuwur-dhuwur kae hancur hoyak ngantek longsor ngendi-endi do nguruki kaum Nabi Lut niku. Agi mawe ana lindu kok nek sampean krasa. Wae ana mau iki. Ning ming lirih kok ya mau kae. Mula kok mah ana sing jenengan lindu sak lindu sanggon. Ora sampeyan sanggon iki. Anak kula kok sanggon nggon mbahmu kuwi ya. Iki tenan ya kok. Iki kula kok sanggon iki karo Demit to piye ceritane? Diterangi kok mah balik mrene lho senengane. Mono tak rasak wah iki lindu terus nek riki wong riki ana sing kentong wae kraosa gak sing kentong kan. Upamane jam semono ki mau gedhe lindune gak ngantek nayar ki omah wane ketoke do mati akeh kita. Ha jam semono kok piye iki sedo turu kabeh iki. Ngarepe adan mawon aja masalahe. Mau kae sing do mati aku. Iye wis dihancurkan nganggo lindu gedhe bar niku dudani watu bi imtoril hijarati. Kayak udan watu ki nek kaum Nabi Lut neng watu niku ana jenenge, Ji. Watu kok ana jenenge? Dinde jatah kowe nibani ndase kae ndase kae ndase kae. Wangun kae. Garepmu kowe. Ayo kebangetan tenan kok ya dosane kebangetan tenan kok. Ngantek Allah ki tau nguji. Tau nguji. Malaikat silaturahmi nang gone Nabi Lut. Ini malaikat membo-membo wong silaturahmi nenggone Nabi Lut. Pas Nabi Lut rano dijagongi bojone iku ditawak-tawake kok malaikate. Ditawak-tawake karo tangga-tanggane kuwi arep didol dadi germok. Nek cara bahasa rada dunia PSK ngono bojone Nabi Lut ki germok. Nawak-nawak kok piye wis. Ngen kula ana tamu sing gagah bagus pripun. Pripun gelem? 350 gelem boten 350. Ya mung mbok menawa kok iki ya enak. Ning le nawake ya ngaten mungkin nek nominal duite ya jaman biyen. Jenenge germo. Germo iki seger ton mantap ngene lho germo. Kaya satu legi lho, satu legi. Setengah tua lemu ginuk-ginuk. Setengah tua lemu ginuk-ginuk tur melirik. Udiane watu kok bolo. Biim toril hijarati. Kelawan ngudani watu ana jenenge. Karepmu.
si Pak Anu Pak Karyo wono jenenge Pak Karyo celorot ngono iki ana udu jenenge menggok kok watu iki udu kleru ana watu iki jenenge Burham nganggo M wah meh ni bani das kula menggok kok wuh iki N nganggo N ngono akhire menggok wong iki Burhan nganggo N kok iki tulisane M menggok ra sida bali munggah meneh goleki sing nganggo M Wilai cetak dong Burham karo Burhan kan ato kok yo orang iso akhirnya karo malaikat disetipu lah rano jeneng kuwi sing go M rano nek go N ora wangun wong dhek taat karo Nabi kok yo nek sing nganggo N sing nganggo N ki taat karo Nabi dadi ra sida ditibani akhirnya menggok ganti parjiman lah. Pamangka jenengku yo kweh. Ora men sita. Waduh kok jenenge iku kweh. Akhire malaikat bani mumut wis waton jeneng tibani ngono ae rampung. Wis waton jenenge kuwi ora nek kelaru wong padha le jeneng kok. Dasare ngisore ra ono alamate kok. Sak karepku leh ku nerang. Intine ra ora menggok le udan watu. Intine iki le udan watu ra menggok. Wong memang dudane watu tenan. Arep piye wis. Inna mazakara angin pestine nutur. Sapa Allahu taala Gusti Allah taala. Hadhihi tawaifah ing ikilah pira-pira golongan asit tata kang 6 golongan 6 sing digawa karo sebagian para nabi sing nang kene ora lengkap ora kabeh nabi ming cukup dicuplik 6 nabi sak kaum-kaume sing dihancurkan Allah iku li anna asarohum krana sak temene utawi sejarahe dheweke kabeh iku bahagiatun tetep nyata. Kanan kaum nabi sing cacahe 6. Salah satunya Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Ngat, nabi kaum Samud termasuk, terus kaum Nabi Ibrahim, Ashabul Madyan wal Muktafikat. Niki kan sejarah-sejarah biyen sing bahagiah. Sejarah biyen sing tetep sing nyata. Wa biladuhum utawi negarane dheweke kabeh utawa kutane dheweke kabeh iku qaribatun cerak min biladil ngarobi saking kutha Arab. Kayak kamangka kaum-kaum kuwi niku ki manggone ana ing dalem kutha sing cerak karo Arab. Ya ming kiwa tengene kono kiwa tengene Saudi Arabia kono nek sakniki. Waya utawi kutha-kutha kaum biyen sing cerak karo si Arab iku Asamu kutha Sam. Neng kutha Sam Al-Ngiraku sing nomor loro Irak. Irak ya ming kiwa tengen wal Yamanu sing nomor telu kutha Yaman. Neng Irak, neng Yaman, sing sak niki iso kabeh wong jenenge kutha kok ra ono iki nendi? Wis kabeh. Wes neng Sam, neng Irak, neng Yaman. Niku daerah-daerah sing jaman saurunge Kanjeng Nabi
padha dinggoni kaum-kaum sing karo Allah Ta'ala duduni siksa. Permasalahane ming siji. Pisan maido karo rasule, ping pindhone arep mateni duwen senengane iki do arep mateni para rasul. Ta wong maido itu sendiri wis kafir sih. Urip kok maido karo rasul itu wis kafir kok malah arep mateni. Ayo Allah sing turun tangan rasul iki dilindungi Allah e. Sing selamat ya sing derek rasul, karena derek rasul niku bagian saka kinasiye Gusti Allah. Kaya kita angger gelem derek rasul sak rupa-rupa tetep ana perlindungan saka ngarsane Allah. Derek rasul iki nek jaman saiki ya nglakoni apa sing dadi tuntunane Gusti rasul. Apa sing dadi tuntunane sak rupa-rupa yes tak lakonane Kanjeng Nabi nate ngendika nek ketamonan tamu iki didhawuhke kon mulyake tamu. Iki wah iki ketamonan tamu ya tak mulyakne tamu, le mulyake nganggo rong tingkah. Nomor siji ngekeki tanggapan sing nyenengke. Nek nanggapi tamu iki sing nyenengke. Kamu karena nagih hutang. Lucu sih, sebagian kita ini lucu. Nek utang walah wis nyanak-nyanak memelas kae nek utang. Nek utang iki nyanak-nyanak memelas, ning nek ditagih malah ngejak rame. Wis kacau iki, arang sing utangi sing judhek kok ya wingi gak utang we memelas nyanak-nyanak embasan ditagih nesu. Ya oke sing do meneng wae nek iki tetep. Ora ming krasa jenenge ketutuk palu iki ya nek ngene iki. Ora duang, wong wingi gek nembung wae nyanak-nyanak wangun kae sih, mbak san ditagih iki ngejak rame. Le nyauri rada sengak kae. Ora ngene ra nyaur. Ning yo rasah nugah nagih isin wah lah iki lah nek ra ditagih yo anteng sih ora oleh nagih gek nek ra ditagih anteng wangun kae etok-etok lali nek ra duwe we liwat ngarepe nek duwe melipir. Wah angel lek sing ngene iki mula nek Kanjeng Nabi ngendika salah satu sing kerep kejadian ten sebagian panjenengan wong panjenengan iki dilalah ya wong sing akeh kenalane kerep duwe tamu ini kan lahan. Lahan ibadah ta wong ditamu niku. Pisan tanggapi kanthi praupan sing nyenengke ping pindhone kesusu nyuguh. Gawe Kanjeng Nabi nek ndek tamu iki kesusu nyuguh. Niki ikramu dhaif mulyake tamu Kanjeng Nabi dawuh. Ora usah sing angel-angel ngono-ngono kuwi wae. Nek sing do kerep ndek tamu wis dadi ibadah wis nderek nang Kanjeng Nabi. Mangan iki ora dhewe, nek mangan iki ora dhewe. Golek kanca kaya Nabi Ibrahim itu nek dahar ora tahu dhewe mesti golek kanca. Kek kamangka jenengan kanca ana no, ngomah ana no, bojo ana no, anak, mbok yo nek mangan ki ro bojo ro anak. Aku angger jajan meneng-meneng. Nanti Pak ngungak sawah, lah ra ndek sawah kok ngungak sawah. Ora ngerti yo ndlesep nang warung. Ning anake bojone ora jak mangan malah ora cetoe. Yo kudune dijak ora dhewe, ngejak nek dhewe ngejak kanca yo melu mangan dadi mangan ki nek bareng-bareng kan enak jaken. Ijen ki rasane piye ngono kok yo. Ngampiri nang kulon TK nggok kidul kae sesuk. Kawetan desa nggir sawah kae kae nggon toko cilik kae diampiri karo kon nggo sangu aja ngantek ra nggo sangu. Di toko kok ra nggo apa-apa. Menglos.
diampiri kok tekan-tekannya omong ning bayari nggih walah. Ya. Derek tenan derek rasul iki gampange pol nek jenengan mencermati tinggalan hadis-hadise gampange pol. Nek kaya ibu-ibu ya derek rasul iki karek menyesuaikan panggonan sing dinggoni, panggonan nanti nek pas neng omah yo derek rasul ngetrapke ajarane Kanjeng Nabi nyrawungi wong omah. Nyrawungi wong omah kanthi apik kuwi dileksanake wis derek rasul. Tur nuwuhke keluarga sing harmonis. Ora keset anggar urip ki ora keset. Urip ki ra keset, ra wegahan. Kangelan titik rekoso sithik ning nek derek rasul ngeten rak ya wis nuwuhke barokah ya Allah keluargane dadi harmonis, iso nabung ganjaran, nabung amal soleh pirang-pirang. Neng omah iki ngono-ngono kuwi nek jenengan dong yakin dawuhe rasul akeh banget. Nganggo garis besare nek wong wedok wa ata'at ba'laha, taat marang bojo lanange wis. Ra yo penak to taat marang bojo lanange sedhiati. Wis karek praktek. Tenan wis. Iki mung nindakke dawuh rasul lho, dadi ora usah nganggo pertimbangan-pertimbangan balik. Nek nganggo pertimbangan balik wis ra sida oleh ganjaran jenengan. Wah, aku ki arep gaweke wedang, aku ki arep umbah-umbah ning wong lanang kuwe ra tau ngekeki blanjaan. Lah iki berarti golek imbangan ora dadi ganjaran nek ngono kuwi. Karena niki mung arep nindakke ros, gawe rasul kok. Jenengan dah tak nganggo ngono kuwi mula ya ora oleh ganjaran. Ternyata sing lanang ya aku ki ngekeki blanjaan bojo kuwi memeng. Lah ngopo gawe wedang go aku kowe ora tau ngono kuwi jek yo en. Ha iki ki tro piye nek ngono kuwi iki. Kene nuduh kene ora tau, kene nuduh kene ora ngekeki lah ya akhirnya anu ora dadi. Gek wadul ro aku. Aku malah wadul karo aku ya len jawab enak kaya aku ya ngono to. Bangane angel. Ben ora dong kok. Wadul kok ro aku wong kene ora dong kok malah diwadul. Ora cetho ya. Sekarang ibadah ki mlayune krana Allah njenengan ngibadah nek sing wedok kon ngibadah ndelok sing lanang kon ngibadah ndelok sing wedok ae ora dadi kok ya. Ndeloke iki ndono ora dene. Aku ki ngekeki dhuwit tek arep golek ridane Allah. Aku ki ngliwetke ngumbahke tek arep golek ridane Allah. Ngono kok ya kok terus gah aku nek kon ngumbahke ora tau ngekeki blanjaan kok. Ini omong ngono iki. Kene yo gah aku nek kok ngekeki blanjaan ra tau ngumbahke kok arep piye iki nek ngono. Ora ana rampunge. Ketoke goblok kudu goblok anggere ngono kuwi. Ora dong tenan. Wis iki wae marahi nesu. Gah aku nek ngene iki gah aku. Muga-muga do diridani Allah wis. Do dadi kawula sing memang ahli taat ibadah. Sing iso nekake panjenengan do oleh suwargane Allah lan ridane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.